Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Keluarga Desa Sumine lho pemirsa. Selamat pagi. Imakne urung masak pemirsa. Makne ape pengen gawe wedang sere. Mak iki orang gawe teh pemirsa lho iki. Aire Mbak Deni. Berbening pemirsa. Yo terima kasih pemirsa sarane. Nek antang pakai banyu galon makne yo mang aku njipuk banyu ning ngarep mek banyu galon. Pancene banyune makne iki anu pemirsa wis kae-kae. Ngono iki kuwi lho, nang anu barang iki yo ada ngono iki yo ngapluk pasang. Nek kadung ngapluk tak isahe kuwi angel. Iki lho mamane godhokan wedang iki yo padha. Wong ngene iki bendine tak umbah pemirsa. Gak ngerti dadi koyo ngene iki. Yes, matur suwun saran-sarane sing kaya ngono kuwi ya. Makne ape bakal tuku banyu. Wis gawe wedang sere, Mak. Wis tak cong ae pemirsa. Wis rapati manis-manis. Aku ki dek sore ku lho ngombe es saidik rasane. Makne ki rak terus rasane ki mbandul sirahku. Dek iki pene Mbak Deni rene le mampir pemirsa digaweno es lah. Makne ki pengen saidik. Terus kaya ape pilek kita makne mene gawe wedang sere. Terus kula pemirsa dek sore iki mak iki yo bar magriban lah. Adol pitik, makne adol pitik lho. HP-ne maknik lho pemirsa. Tak ces ki suwengi ki. Pasam kira lak urung full mbah HP-ne. Dadi ki adol pitik ora tak syuting mergo baterainya iki lho entek neh aku kok gumun HP-ne mak iki. Tak ces suwengi ku lho, magrib sampean ki langgek 70%. Apane monggo kabele to piye aku. Mbak Deni wis berangkat nang masjid. Nekani pengajian karo Mbak Isma. Jane yo aku barang pemirsa lah ora amot. Adol pitik 5 payu 250 pemirsa alhamdulillah. Dadi wis padha modot. Iki nggo mae ape beli sarapan ape neraktir anak wedok sing kaya ngono kuwi pemirsa. Jane wong nek ingon-ingone anu pemirsa, jane ya lumayan lah. Wis molak-malik. Wedang sere beranget-anget to pemirsa. Yes. Pak Amel ngombene wedang kopi. Lah, makne ku jarang pemirsa nek awake makne rasane piye lagi gawe wedang. Ingat kalau sere paling anak wedok paling nyuwun. Cipan. Main kaya pilek rasanya. Yes, sambil menunggu terus gone pecel. Wis. Amel. Nah. Wis minum wedang pemirsa. Awake ber penak. Pakai lepek soalnya anu panasnya banget. Liquid.
Pagi-pagi minum wedang seger. Ini gedung seri kalau nduk ndek tak openi bar tak ombah tak kek ning kulkas. Ijek lali sak lenjer kene kono. Alhamdulillah. Yes, rezeki dari Anyam. Mau terakhir anak wedok sarapan. Sekali-kali pemirsa ya. Lima lah. Segane wis nyalak sego Mbak. Tuku pira? Papat. Iya. Tempe, tuku 4 pemirsa karo lawoe. Segone makne ya wis mateng. Mane yang ketangine gasik iki sembarang wis plating. Nyalono sego kok lambene kudu mangan sego pecel. Mie anu Kak, mie serondeng. Ya kering anak kan kering le. Serondeng tempe. Tak mek jaket kira jaketku mak. Jaket ndi gak men jaket teh. Kowe jaket nang ngono kuwi. Sing pingi, Bing, mbah nek kayak enak kok ning bandaku nek. Ngombe es lho. Lho badan ini sambat ngombe es. Lah ya aku ki nyamelo ngombe saiki lho. Aku ki bar subuh iki anu riyak tumbel. Tuku es pengajian ya lho. Wedeng sore gawe es IPM lah. Ya. Aku ki yo melok ngombe saiki jenenge wong iki pengen segrak senggruk. Alah ya Allah. Nanti lanjut nanti sarapan. Iki guys. Iki terusno kontene make ya, tak gawa ning gone lek semi. Tak gawa HP-ne Mak. Ya. Tak terusno kontenem. Los kita beli. Mbak, konti Mbak. Lah kenapa? Oh, bar kok ngene dam. Tak kira bar turu nggone dam ngono. Turu kono? Oh. Oh, iya. Melak mama pernah beli sarapan ning gone seni. Apa ngisuk? Oke? Oh, rewel ae. Mbok kon nitani kok alah. Mangan kok pakaian request. Saya beli nasi pecel. Berapa? 4. Sing satu lawoe bali telur. Apa Mbah? Ya. Kok isu Pagi. Sekolah Mbah, nae. Nah, sini 4. Gua sing satu serondeng embekan tempe 5.000. Gak usah pakai nasi. Jadi 5 ya. serendengan. Mbek nang Serondeng embek ki lho, tempe. Serondengin tak iba. Entek oh. Gak oleh, Mbah. Oleh. Ya Allah, Mbah. Nek lanjut serondeng. Gimana terusan? mitok. Mita, Iki lembaga. mira gelem Mbah. Segane pecel berarti 3. Kok pesele papat ta. Sisanya yang kita beli. Ya. Ya. Kondi, Mbak, Mang. Apa dulu?
Cek tutul BBS ya? Cek. Hah? Kelas 5. Delok kas kelas 6. Cek setahun kas ngono. Hah? Lah iki nganu apa? Cek ribut sonek bar iki ya. Ekstra. Terus acara-acara tetep ning BBS terus. Sampai Agustus ning kono ae sok ben mulih-mulih sok sore. Tak kira prai, Mbak. Prai karo apa? Lek duwe ora aku. Aku lho urung teranane ngantuk kuwi aku. Lha iki kopi tepak Wis ki bone, papat, bar, wis. Wes ya mbek tempe. Nek ngono. Piro? Tempene kek 3.000 ae, Mbak ya. Tempe tok ae, Mbak. Papat iki, bukan. Sing endok sing ndi? Piting 2. Ijo gelem ijo gelem. Pira dadi, Mbak? Yang turi ra gelem. Deis. Wong era kok. Tempene 3.000. Iya. Saiki wong gak nganu tepe apa iki. Pinten, Mbak? 26. Yuk berkabut, guys. Aku ki mang ora ketok kokono. Lho, kokono. Poweteng kalau merah malah ketok piye? Lampuku ki mau aku wedi nek ditabrak wong, guys. Makane gunane lampu ki nggo ngene iki. Aku tak pulang. Wis. Dadi segoku wis mateng, anakku karek mbasa tempe. Iki guys, lho gong mandi. Bos pamit iki, Mas. Aku padus ya. Nanti. Paling kesel malah. Itu iki jas. Terus kok nganu serondenge gak oleh dituku, Kak. Wah, sak jemprit gak oleh ya? Merga orang urung gawe. Karek nerusno. Nek nek ndekne wis Kalau- gawe akeh. Jek, cara gawe ngene kuwi. Yo, lah kok ndekne ngedoli opo? Kan yo sing marai enak ki komplit ki yo enek. Aku gawe Mbak Kong. Ya, ngene. Punten ora niku. Gak gelem sego pecel caca. Ki wawan nyeluke enek ndoke Tak mek sendok. blender ya. Susuk selawe ya dhuwitmu ya. Ya. Walah kabut mak sampai teko kono puweteng aku. Mer-mer nek anu wae. Tak dono guys 1 porsi 5.000. Mangeu guys sak Nek ngene Mbak Indonesia. wis buka ya, Duk ya. Wis Beda mbek subuh ya buka kok kuwi. Nyah tempe nem. enek wong jalan. Tek kono. pagi. Yo. Jalan pagi iki peteng-peteng wis. Kuwi lho kono kok ngerti, Mam. Piye, Mak? Wong mlaku-mlaku iso ngono kuwi padha sarapan, kadang tuku wong omah nggo nang omah. Mbak Semi iki. Heeh. Susuke. Awakku nang kayak kesel. Kesel lah ya, kesel nduk wong wirawiri. Urung leren ini. Gak leren lho aku di iya, Mak ya. Lah yo. Ora leren tak es. Terus buoksek kayak aku ora anu. Ben melek sik lho. Lono. Ya iki buntel sik, Mak. Lah iya Ki mang tak dono pemirsa. murah 5.000 banget, lho, pemirsa murah banget tenan. 5.000 enek tempe, mie, sak abrek, wis engko enek mambu angin.
Wis mak tak njongok sik kene kok njongok isor kok dhuwur kok. Isor ya. Pin kamar mandi dhisik. Pin ke sarapan para Pin? Yang sarapan. Aduh deh. Ele tak njongok sik. Tak kei sak dhuwitku. Wis mateng mak sekono. Wis mateng Dek. Wah berangkat malah. Lanjut yang ana dapin sedelek mak nggo tambah durasin ben entuk rong kontan. Ya. Panas ke. Heeh. Mas ke ya. Ndarene. Lah Pak ejek ngono iki salok gak yo ngewek konten dhisik ngono lah. Melak sik. Ben resik-resik awake. Wis ya. Amen nih. Heeh. Apa sak piring pisan kita nek nambah. Ya, sapa sing nambah suwake kok. Saiki nek esuk ora nek mangan akeh iki. Iya wis. Lho kok anakmu kok kurang. Heeh. Kok saiki mangane ra kaya ndek kayok, Guys. Tekok yo wong mangan Saiki lho. sakmono kae iki Wong sak saiki kilo setengah buanter. Beda pemirsa karo aku antara rumah tanggane karo anakku. Saiki iki panganan sembarang njaba enek. Mak niki ndek ben ora ki ya panganane dhewe. Lah, Oh gak tau olah-olah. Dadi yo lesu mangan ngono. Lah saiki iki wong saiki pemirsa padha iso golek dhuwit ya mbos dhuwit ki sethithik akeh iso golek dadi nglemporo iso golek panganan kono. kadang Mane gak kaliren yo alah mangan sego. kadang ngene Guys, anake ame-ame mah mangan iki. Nah, ngono kuwi. Akhire mbuke melok mangan resit ora Dadi ki ora. beda akeh pemirsa rumah tanggaku karo Ayo. anak wedok kuwi ngono. Omongan Ndak piye wong kuwi mung sing marahi. kare tempene ning kono. Nanti Kuwi lho. lah kok jadi dilah kene. Heeh. Awak rodak. Amel mang. Oh. Lah menungko nang dikira dikene kono digo cokot-cokotan ra mandenge kan ra ditukokno sego pecel. Ngono lho, paling oh. Wis. Wis bagane kita nek gembuk gak gelem nak. Ora nek tempe gembuk ngene semen. Nek bakul ki pinter dadi tipis-tipis. Iya. Ya, nanti saya emang. Pin, Rene nek mam rene ah. Dapin. Oh, cah lanang ngono ki. Ayo kita mam. Kok kaya sogol. Wes, Nyambut gawe. tak coplok anku. Sendokan Pak Pulo. Siap lah. Kalau tak olah alik ele, mulai ya le ya. Biasanya kamu sendiri sih? Ki berasnya mak ngatem iki, Jos. Den, tak dang. Berasnya mak ngatem iki tulen. Ini tangan ae ki baricik mak kok. Tempene Mbah Semi iki lho le. Maka apa tempene suwukan. Tempene bakul laris. Oh iya tak telepon Mak Danis masuknya jam 7 nggo. Nah. Mana bener sarapan saya iki ya. Heeh. Kok dadi berupa ya bingung ya iki. Gak, karena Bunda Pak upacara ning gone kantor Dinas hari apa lah? Paling pulang pagi nggo kaya iki. Hari Senin. Ambune. Ya Senin ya. Maksudnya hari apa? Urung delok tanggalan. Mbak Deni iki apa tahun dua tanggal. Wonge sibuk terus. Piye iku? Ngene kok apa ditarik kadroh sapa? Mbak Deni ngajak kadroh. Aduh, wektune rene. Sapa ngajak? Guys, nganu, masuknya jam 7 hari ini. Iya. Katanya kok pulang pagi. Ayo ora ngaler ngono. Paling lho ya, wah wis tangi. Jam 7 kok. Ayo Rene, ah. Apa? Seneng mbok. Iya. Iya, apa mau kok? Oh iya, iya. Iya. Iya.
duduk kene. Urung, lagi tang. Juni iki tanggal 1 ya, Mbak. Sarapan kali. Eh? Saya tanggal berapa ya? Tuku sak gone semi. Ya wes, no. Ya. Mau ke tanggal loro? Tanggal loro, Mak. Ini satu. Ora tau ndelok anu pemirsa ora kaya ora bojone ra bayaran. Wis ki tak kelanjutnya aku ki ndang mangan. Iya. Ya, Iya. tak wis bar. Enang. Ini mok sik.